Oh sayang dua. Rasa sayang itu sayang dua. Ya, Setunggal Seniwati. Pipit Patimura. Mau njaluke ning Petruk sing nyanyi ya Petruk no. Nang to. Lah kula urung nawani. Lah mau njaluke kuwi kok. Lah sing nawani mah Petruk ya Mas. Heeh. Sing nyanyi Petruk. Alhamdulillah. Ayo Mas, deket arah ya. Spesial lagunya buat kedua mempelai. Semoga bagus sekali. Petra, kerjaan kejar. Baby.
sampun, Mbak. Sampun apa malih lho iki acarane sampean ape mbuping iki ora apa-apa. Biduane jek telu neh iki ya. Sampeyan njaluk apa? Ah, matur nuwun. Wis, Jan. Nggih.